Kedua iya karena sain ibn asyiratul mustaqib syiratul ladhina anamta alaihim ala hadinia wa ala kulli niyatin sholifah liridailah wa bisyafaati rasulillah wa karamati awliya ilaih hasil maqosidana bisiri wa bibarakati fatihah. A'udhu billahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki Yaumiddin, Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in, Ihdinas Siratal Mustaqim, Siratal Ladzina An'amta 'Alaihim, Ghairil Maghdubi 'Alaihim Waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi nasta'inu wa nastaghfiru wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, bismillahirrahmanirrahim, wa min ayatihi an khalaqakum min turab suma idza basarun wa antum muntashirun. Wa qala aidan wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin suma ja'alnahu min nutfah fi qararin makin suma ja'alnahu nutfah alaqah amma ba'du. Dumateng para alim, para ulama ingkang tansah kawula hormati. Dumateng bini sepuh, aji sepuh ingkang dipun sepuhaken wonten Kabupaten Mesuji khususipun desa Gedung Buga ingkang kawula hormati. Dumateng pembimbing jamaah tawasulan Padepokan Wali Songo Gus Mualim Sumboko soho sak keluargi ingkang tansah kawula hormati. Dumateng pangembat-pangembongi projo para bapak lurah samudayanipun ingkang rawuh ingkang kawula hormati. Dumateng takmir masjid musola para bapak kiai soho punyai para bapak ustadz ustazah ingkang kawula hormati. Dumateng sederek organisasi PSHT Pager Musa Krasakti Margoloyo PS samadayanipun ingkang wonten kawonten negara Indonesia ingkang tansah kawula hormati. Dumateng para santri sedaya Padepokan Wali Songo ingkang kawula hormati. Para bapak, para ibu sedaya jamaah pengaosan tasakuran para santri ugi ulang tahun yang kedua Padepokan Wali Songo ugi memperingati tahun baru Hijriah 1446 ingkang kawula hormati. Para bapak, para ibu sedaya monggo sesarengan tansah muji syukur wonten ngersa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang punapa kula saha panjenengan sedaya dalu niki pinaringan pinten-pinten rahmat saha nikmat saking ngersane Gusti Allah sehingga saged makempal wonten mriki majelis kanthi sesarengan muji kaweruh. Mugi-mugi dalu niki manah kula panjenengan sedaya tansah dibukao kalih Gusti Allah. Allahumma sehingga saged nampi kaweruh saking ngersane Gusti Allah. Monggo kalih selawat salamipun Allah mugi katur tunjuk wonten ngersa dalem Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita ajeng-ajeng sesarengan syafaatipun binjing dinten kiamat
Muga-muga kula panjenengan sedaya ugi kedah turun kita sedaya bijing pikantu syafaat ugi diakui dados umate ana dina kiamat. Allahumma amin. Bapak Ibu ingkang minulya ing mriki kawula nampi amanah ajeng kaya ngapa Gus Alim niki nggih putra kula. Niki dados ampun salang surup lek biyen niku langgar masjid ga ono wak pondok eneke padepokan. Dadi cara penak ngono niki ngenekne kaya biyen. Gai padepokan itu sebuah tempat belajar menata kerohanian ya kuwi iso rasa rumangsa. Cara wong Arab jenenge nglakone sirul asrar. Sirine rahasiane rahasia. Cara wong Jawa rasa rumangsa. Niki. Mulane wong Torekoh enek jenenge Latifatu Sirri. Nglakone lembut-lembute rahasia. Krono saking kusuke keturon. Krono lembut-lembute rahasia terus bablas turu. Jadi makane ampun salah paham kados napa insyaallah lamun ilmune dibeto sing bertanggung jawab wau sing ditawasuli. Silsilah ilmu niki mboten lepat sing diaturno sing diulangno ing padepokan niki. Sepindah guru kula Mbah Yai Samsul Hadi ya Mbah E diwuruk kalih Mbah Yai Mukhlas Delik Kecamatan Pujon Kabupaten Malang. Delik Mbah Mukhlas wuruk kalih Mbah Khalil Bangkalan Mbah Kaji Sirot Syekh Barat Ketiga Ki Ageng Jumat Mbah Sunan Bayat Kanjeng Sunan Kalijogo. Niku sing tanggung jawab ilmu sing kula pelajari sak anak-anak kula. Lamun niku salah, kula sak anak-anak kula nggih salah. Cara salah paling sing pecicilan anake. Paham nggih? Sing pecicilan anake. Ora enek guru niku muruk elek lah, mboten enten. Senajan tokiku koyoke elek, ning penampane santri kudu sing husnudzon kalih gurune karo kyaine. Kelingana lakone wayang Bronto Seno arep gayuh gong susuing angin ketemu Dewa Runci niku asline dilurupne karo Krishna supaya Pandhawa kekuatane kurang, Pangamarta kekuatane kurang, lek salah siji mati Bronto Seno kan positif lawane rada enteng. Berhubung kadung tetep tatake manah madhep mantep marang Gusti kang rubening jagat, insya Allah dadi slamet ketemu Dewa Runci. Rono inek lakone sangkan parane dumadi. Aku sak terima nglakone lakon lho Pak ya. Engko lek mumet takono sing gawe lakon. Kula namung mudah lange sak terima nglakone lakon. Mungkin lek kula gak pas lakone ngono kok mbok gawe. Kon ngaji sangkan parane dumadi ngaji wong rabi. Itu digoyo kuwi dalang tengah niku tenan. Om niki sangkan parane dumadi. Makane wayang nalika dereng kawedhar sabdane dalang mesti munine o. O niku ora enek titike kosong resik. Gambar ndok iki lho Pak. Lah kok teng mriku dikai ang niku nada bene luwes dirungokne sing rungokne. O tak ates. Nggih. Bungi-bungi meratek ngantuk. Aku yus mau waduk asli. Aku njaluk teh tubruk Gus. Aduh kei gula sing kental. Kejumbo anggap aku jin. Sing pahit naik. Adem ibu ya. Nah ibu. Jadi saat dereng kawedar kosong. Apa kosong dari kalimah tauhid adalah lamalik. La. Makanya la ilaha illallah secara syariat itu diartikan gak ada pangeran. La ilaha raono Gusti Allah. La ilaha raono sapa iku Allah Gusti Allah. La ilaha illallah. La ilaha raono pangeran iku maujud kang wajib disembah.
sapa iku illallah kejaba Gusti Allah. Jadi secara sing diwiritne kula jenengan kosong itu adalah la. Kalimah la malik. Mula piwulang ki ageng biyen niku luwih angel. Wong kula biyen tau dicuplikne diulang ngono kuwi ya momen dase yoke. Golek ana lung-lung sing legi rasane. Rong tahun kula niku mboten ketemu. Lung-lung niku lek tak takokne karo Mbah Yai apa lung-lung niku napa Mbah Yai? Lung-lung iki barang mentelung-mentelung. Golek ana napa sing legi? Mboten ketemu. Dalek nerangi sebab barang mentelung. Padahal lung-lung sing legi rasane niku kalimah la malik. Ning kalimah thayyibah la ilaha illallah. Makanya wong wiritan la ilaha illallah kudu iso balik ning kosong malih, Pak. Ngono lho, kudu iso balik ning kosong. Maka ajaran sholin dicutong kosong adalah berisi, berisi adalah kosong. Disangkan parane dumadi. Jadi asale kula jenengan iki kosong, gak ono. Banjur dadi ono. Banjur kok gak ono maneh. Iku asale manungsa sak dunya. Makanya ini ayat Quran dicaturno wa min ayatihi an khalaqakum min turab. Setengah saking tondo-tondo ayat Gusti Allah an khalaqakum arep yen tondo dadiake sapa Allah ing sira kabeh iku min turabin saking lebu saking lemah. Mula lek wong niku ruh sangkan parane dumadi ora enek sing sok ngaku pinter, yo ora enek sing sok ngaku hebat, yo ora enek sing sok ngaku cerdas. Krono dhewe bali. Paham nggih? Jenengan nate ndelok wayang. Wayang niku sing hebat wayange napa dalange? Sing hebat wayange napa dalange? Enten wayang golek ngampe wayange mutahmi barang niku. Niku sing hebat dalange, senes wayange. Niki kula aturno. Makane wong lek ngadu rasa, ngolah rasa, kudu tata rasa rumangsane. Lek wis tata rasa rumangsane, kabeh ge enek sing rumangsa ati. Sebab urip ning donya rumangsa digadekne karo Gusti Allah, diuripne karo Gusti Allah, nek urip niku uripe Gusti, senes uripe manungsa. Wayang niku hebat mergo sing hebat dalange. Kula iso ngomong ngeten iki sing ngomong dalange. Duduk cangkem sing iso ngomong, duduk mata sing iso ndelok, duduk ilung sing iso ambekan, duduk silit sing iso ngentut, duduk kuping sing iso ngrungokne. Ora percaya? Ayo dipetani. Enek wong mati, ilunge ijik napa ilang? Matane ijik napa ilang? Kupinge ijik napa ilang? Iso kupinge ngrungokne, saged matane ndelokne, saged kupinge ngrungokne, saterusé gak iso. Lah kabeh niku sing iso ngono ki mergo urip sampur, urip sampurna niku kagungane Zat kang Maha Kuwasa. Cara alae sandhune uripe Gusti Allah. Wong biyen durune uripe Gusti kang ngrubeni dumadi. Gusti ya pangeran, ya Allah, ya Zat kang Maha Suci, ya Zat kang Maha Agung. Iki minturab. Suma ida antum basarun nuli tekala sangka lebu iku sira tur dadi manungsa. Wa antum muntasirun tur sira dadi manungsa nang donya padha gumelar, padha ceker dhewe-dhewe sesuai keahliane. Sampai sing karuh cikal bakale tur iren do iren karo kancane. Iki termasuk wong pekok, wong goblok, sebab raruh asalku sule. Maka lek roh asal sule mboten bakalan iso tata. Muga-muga dalu sing kula sampeyan niki manah kula njenengan kali kula dibuka sing jembar kado jembare langit kali bumi. Allahumma iki penting Pak Kyai, sangkan parane dumadi niku basa Jawa. Nek bahasa Arabe innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Cara Arabe neh asal lan usul.
niku sangkan parane dumadi niku tak ngen-ngen bahasane wong Banyuwangi enek sangkan kondi sangkan itu kondi kok nggih parang ki apa wong Banyuwangi enten niki parang ki apa dumadi kedadiane dadi teko kedadiane kuwi sampean teko kondi lek wis dadi dikongkon ngopo apa kon ireng do ireng apa kon tukaran. Nah niki mulane wonten Quran didhawuhno kula jenengan kudu kelingan bapak-bapakane menungso niku Mbah Adam. Bapak-bapakane menungso niku Mbah Adam. Niku dieling-eling wa min ayatihi an khalaqakum min turab. Sopo sing didadekne teko lemah Mbah Adam. Nah, sakwise Mbah Adam didadekne teko lemah, tedak turune kula jenengan kabeh tedak turune Mbah Adam sedaya duduk lemah meneh. Walaqad khalaqnal insana min sulalati watin. Teko saripatine lemah. Tegese saripatine lemah niku napa-napa sing tumancep nempel ning lemah terus didahar kalih manungsa. Niku sing dikarepne ayat saripatine lemah. Napa kira-kira sing gak lempek lemah? Tanduran enten mboten? Ora enek. Min sulalati mintin. Dadi saripatine lemah niki terus dadi nutfah. Summa ja'alnahu min nutfah fi qararin makin. Nuli dadi nutfah. Nutfah niki lek wong biyen ngarani rah. Air rasa. Nek sing aran nek sak iki wis basing-basing lek biyen saru. Sperma niku saru, mani meneh saru. Dadi nek roh kula jenengan bakale teko mriku niku, mboten enten sing rumangsa ayu, ya ora enek sing rumangsa ganteng, ya ora enek sing rumangsa bagus, ya ora enek sing rumangsa hebat, karena bakale tok didol ora apa, ora payu. Payu mau mboten, Pak? Rasane payu bakale pitik to nggih? Bakali pitik payu, bakali menungso niku gak enek wong tuku ditawang. Diderno yo ora enek wong tuku. Niki min sulalati watin. Cuma ja'alahu min nutfah fi qararin makin, terus didadekne nutfah dipanggen dipanggenan sing tetep ora oleh kanginan karo Gusti Allah ditekek jenenge rahime wong wedok. Niki kedadian trah anak putu Adam. Lah malah makmulo kena kejedekan. Ning dunya iki enek sing ora duwe bapak, ora duwe mbok. Nggih niku Mbah Adam alaihi salam. Ning dunya iki yo ora enek sing duwe mbok. Tapi kedadiane teko bapak, nggih niku Ibu Hawa alaiha salam. Ngerti to, Pak? Dadi Ibu Hawa niki ra enek mboke, ning metune teko bapak, teko wong lanang. Nggih niku iku bekase Mbah Adam alaihi salam. Nah, terus cuma jalan nutfah alaqah. Nutfah dadekne gedhe kempel. Gedhe kempel dadi daging kempel. Daging kempel wujud jatra menungso. Iki tak singkat-singkat terus bengi kok ya. Wujud menungso, daging menungso. Lah wujud daging menungso ditentokne kali Gusti Allah terus lahir kula panjenengan sedaya. Mulane kudu telaten tafakur, kudu telaten angen-angen cara wong Jawa, kudu telaten mengintrospeksi diri bahasa nasional. Sebab meneng ngerti sangkan parane dumadi. Mula budaya Jawa ora enek sing iso ninggal jenang abang karo jenang putih. Iku asal usule wong Jawa nggih jenang abang jenang putih. Jenang abang minangka sangka biyung, jenang putih minangka asal usule teko bapak. Niku lek dijlentrehno ya saru, ya to. Wong iku filosofi Jawa ge simbol mene kelingan mulane dateng tiyang sepuh kekalih. Mula wong ngaji rasa niku aja pati-pati wani karo wong tuwa. Kualat. Arep elek, arep kaya tunggak, arep cengoh wong tuane ora enek derajat. Ya anak iso ngungkuli wong tuwa. Sebab tanpa wong tuwa ora bakal wujud kula panjenengan sedaya. Iki sedaya ten sedulur. Makane sampai Gusti Allah niku
dawuhe Kanjeng Nabi dipasang ridho Allah bi ridho wali dahi suhtullah bi suhti wali dahi ridhone Allah kelawan ridhone wong tua loro bendune Allah ya kelawan bendune wong tua loro mula anak niku cilaka mencit arep medhayo jungkir balik ndas dadi sikil sikil dadi ndas awan dadi bengi bengi dadi awan tanpa oleh ridhone wong tua loro ora bakal barokah na'udzubillah min aja pati-pati wani karo wong tua mula dari lepini sepuh Jawa wong tua kuwi Gusti Allah katon Gusti Allah katon ini wong tua wali sing mustajab dungane ya wong tuane dhewe ngono lho ora tembus wali sak donya dungane anak sing duraka karo wong tuwa mboten tembus ngaras niku Pak. Lah kok kenapa ngertos kaya iku aku maca bukune enek keterangane aku roh sejarahe sahabat arep mati dituntun sahabat Bilal kalimah la ilaha illallah sahabat Umar mimpin kalimah la ilaha illallah boten saged nerokne sahabat niku. Dan terus Kanjeng Nabi dirawuhne dikengken nuntun kalimah thayyibah yo ora iso nerokne. Kanjeng Nabi niku sing nuntun Kanjeng Nabi krana duwe dosa karo ibune. Makane para sederek sedaya aja pati-pati duwe dosa karo wong tuwa nggih. Mbak apa meneh wong ngaji rasa, wilih pangkah wani rasane berarti ra pedes. Ya lu dungkal kasar kae men pedes rasa. Ada sebab asal usule dhewe sak eneke dunya iki teko Pak Mbok niku lho, disebol ngriku niku. Iku sangkan parane dumadine awake dhewe sakwise enek dunya. Terus sangkan parane dumadi kula jenengan sak durunge eneke jagat niki saking nur. Quran dawuh nurun ngala nurin yahdilahu linuriyahu. Untune entek ngomong angel. Surat Nur. Teko nur. Nurun ngala nurin, nur cahaya di atasnya cahaya. Cahaya mangan cahaya. Nuri sapa? Nurullah, nuri Gusti Allah. Ngetokne sinar saking nurullah dadi nuri Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mula Kanjeng Nabi Muhammad gadai gelar Nabiul Awal Nabiul Akhir. Sing awal nure, sing akhir dohire dibeto nasab sampai Abdullah kali Ibu Aminah. Niku Kanjeng Nabi Muhammad niku gadah gelar Nabi Awal Nabi Akhir. Sing awal nuri. Makane tiyang niku nek retos arahe maca selawat niku nggih penak. Arahe wong maca selawat niku lek ngertos nggih sekedha. Ana kitab Dako Ikul Akhbar diterangne niki kula terangne arahe wong maca selawat. Sedoanten jagat saeneke niki tumetes kedadiane sangka nure Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada. Dadi kabeh kabeh tanpa kecuali. Makane kula njenengan sedaya alhamdulillah barokah Kanjeng Nabi njur jebleg kula panjenengan sedaya durenten napa-napa ing donya sarwa cukup Allahumma amin. Iki niku sangkan parane dumadi. Lah makane lek wis dadi ngene iki padha ngrembaka, padha dadi sing becik, padha saling ngomong, rasa rumangsa dilakoni. Sebab ana Quran didhawuhne Kanjeng Nabi Adam alaihissalam niku didadekne karo Gusti Allah niku kon dadi pemimpin ning dunya, kon ngrawat dunya sing apik. Mboten lho, Pak. Mula niki kula sak dhumonge mutne kula panjenengan ning dunya niki lek ora iso ngrawat dunya sing apik-apik, kaum sing dhisik-dhisik pun diganti kalih Gusti Allah. Bisa jadi penduduk-penduduk niki nggih iso diganti karo Gusti Allah. Lek ruwet-ruwet, rewel-rewel kaya kaum Nabi Lut, kaya kaum Nabi
Su'eb kaya kaum Nabi Nuh dikei tsunami sing gedhe na'udzubillah min. Tapi mboten usah khawatir, kula panjenengan gadah gato dadi Sofiyullah Habibullah Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam nate dawuh, umatku akhir zaman ora bakal nandang peceklik kaya zamane Nabi Yusuf alaihi salam. Allahumma umatku akhir zaman ora bakal nandang oleh tubuh kaya tubuhne Nabi Nuh alaihi salam. Allahumma umatku akhir zaman ora bakal oleh tubuh kaya tubuhne Nabi Ayub alaihi salam. Allahumma niki krana duwe gadah mulane dikekehne lek padha maca shalawat. Sing semangat ya tawasulan, nek sing semangat tawasul niku nggih lantaran sebab awake dhewe tanpa tawasul gak iso. Gak iso langsung duduk Gusti Allah mboten saged. Gusti Allah ya ora nampa krana nggih kekasihe wong donga tanpa diawali shalawat mu'allaqah baina sama wal ard. Makane tetep gawe tawasul. Ada Bapak Ibu ingkang minulya sangkan parane dumadi. Lah kula jenengan iki lek ra ngaji ya ora dong. Iki tak duplik-duplikne wae. Wong sing ngaji ya ngeluk ndase. Makane padha belajar, Pak. Sebab tapi nggih mareme dewi-dewi nggih. Mareme dewi-dewi kula tak terima nyampekne kun aliman au muta'aliman sak terusé kun dadya sira iku aliman wong sing alim. Wong sing duwe ilmu akeh nek ora iso ya dadya wong sing sregep belajar. Kula niku nggih sregep belajar walaupun alatung mbuh pirang bulan pisan mboten niku nggih sregep belajar krana rumaos kula kula niku nggih tasih goblok-goblok-goblok. Goblok walaupun pengiriku diteluk Romo Guru lho niku tak sik belajar. Wong kula niku diceritani guru jenenge Mbah Slamet niku sakniki tasik ing alas Purwo Banyuwangi. Niku lek sir kisah nggih namung krentek ngoten niku nggih kisah. Momo teng Inggris bahasane nggih Inggris. Momo Australia bahasane nggih Australia. Momo Cina bahasane nggih Cina. Niku lek diceritane koyo ra masuk akal. Nggih. Tapi nyatane di Tasik. Sepriki di Tasik namine Mbah Slamet niku teng alas Purwo Tasik. Banyuwangi niku Tasik sepriki. Ada. Makane ngoten-ngoten niku lah jenenge ilmu niku tetep sak dhuwure dienek ilmu. Aja rumangsa wong niku cukup ngilmune terus kementus wetenge gelang-geleng gase. Walat karo Gusti Allah ngoten niku terus. Makanya gak oleh rasa kudu dilakokne. Rasa kudu dilakokne. Kudu gondelan la haula wala quwata illa billah. Gak ana daya upaya kang sumintih kejaba sedanten pitulunge Gusti Allah. Bapak Ibu para santri kang minulya kudu mangerteni. Sebab engko lek gak ngerti piye nek muar bali. Kula niku sepriki nggih kula goleki. Piye nek ku balik nggone Gusti Allah. Emut jenengan Mbah Pekeh. Mbah Pekeh niku ajeng kundur niku pamitan kula kula. Kalih rencang kula pamitan, aku 3 taun neh pindah nang Kebon Agung. Kula langsung nyandak. Apa arep pindah? Kayane iya. Nah pindah saestu. Lho niku mbok dikabari kurang 3 taun. Saiki akeh wong kabar-kabar kurang 2 bulane wong hajatan. Nggih. Kurang setahun ya wong hajatan, ya mantu, ya sunat. Mboten niku. Enten mleh, kula teng mesuji tahe krungu wong loro, Pak. Tiang KTM ajeng bali niku jemuah yasinan tangga-tangga diomongi. Wong elek nyawang ngenyek kalih tiang niku, ngenyek. Wong niku aja mbok sawang kesinge, Pak. Wong debok iki dipacaki ya manuk wedi yo sebab sing wedi manuk goblok, ya toh. Mboten do percaya jemuah yasinan diomongi sesuk do ning gunaku aku arep bali niku mboten ana sing percaya sak jamaah yasin niku lho padha kaget
Duh, tenangan toh wonten niku. Lah niku. Makane sangkan parane dumadi, anggere roh asalmu ya roh mulihmu. Ning ora roh asalmu piye nek arep mulih, wong omahe ora roh lek mulih nggone sapa? Mulih omahe wong tentungi, nggih mboten? Lah dulur-dulur niki mengke tasih apal griyane napa mboten? Niku sangkan parane dumadi lho, Pak. Sangkane jenengan wau ing daleme piyambak-piyambak terus dugi ngriki dalane kudu apal, mulih kudu roh dalane meneh, nrobasa sing penting tekan jen, lho kan ngono ya. Lah ten liwat dalan kesowen nrobos, sing penting tekan jen. Lah ten niku. Lah wong nrobos niku wong piye? Ya niku wau. Cara wong belajar nggih. Syariat, toreko, hakikat, makrifat blas dadi siji. Langsung krono wis tuwek. Dadak bajari kro ora kedisian bongko wong. Ngaten niku. Lu angsal Pak, angsal. Sing ra ngolahi sapa? Lah nek wong ngelok niki alamat wong nyemeri ngono ae tok Pak. Tok ngono ae. Pokoke ngene iki ngomong ngene iki sing sabar, Gus. Boe moto picek kuping budek rasah digatekne cangkem luweh ngono ae. Wis rasah gugu ngomong wong. Dianggep ndukun yo ben aku celuk ndukun iki bujang cilik wong. Ki balik mondok 2001 niku pun diceluk dukun lho niku. Kondang Pak yo ae. Kondang ngono. Kuwi nek dene dikeruyuk santet sedina iso ping 17 piye niku. Piye kudangane Mbah Yai Samsul Hadi yo anak kok tedas disantet kudu meguru meneh ngono kuwi yo piye. Jadi yo kemelet mbutah. Bujang kok diolokne kemelet lho. Saiki rawani kemelet pun kathah kepilinge saking Gusti Allah. Sakniki kula balekne sedanten kagungane Gusti Allah. Padahal sing kemelet niku nggih senes kula ati. Wong dipongkon kono. Dipongkon kono. Aku iki gak iso kemelet. Niku riyen. Arep teluk dukun yo ben. Sebab yen wali-wali niku seduwanten nggih dukun. Bahasa dukun niku gur celukane wong. Sing penting ora masang tarif lan njaluk duit tembunge dhewe. Sesuai gundelane dawuhe wong Jawa, yen nenek wong ngelak kek ana banyu, yen nenek wong keluwen kek ana daharan, yen nenek wong butuh sandangan sandang ana. Niki dawuhe bini sepuh rumiyin. Niki kula praktekne ket 2001 dugi sepriki. Sebab nek urusan duit, Pak, niki kula dudai wong dukun niku lek arep njaluk duit pirae dibayar. Nggih. Sebab sing loro butuhe mari. Tapi nek sampe ra mari, prayek lejingan awakmu. Kalau dukun tubrus. Prayek tambah tubrus dukune. Ben njaluk duit-duit. Kayane wong akeh wong tau kabusan dukun yo. Ngeten niku. Kuatah. Makane para sederek ingkang minulya, umpama diceluk mbah dukun yo ben krana dituwekne kalih sedulur. Niki kula lakoni kula piyambak ke 2001 begitu ten wangsul kali Mbah Samsul Hadi kuwi besok saya cilik dituwekne karo wong ning ngeling-elingen wong ketulung sing ikhlas ijole jembare jagat sabitu bumi sabitu ora usah khawatir keluwen niki pesene Mbah Samsul Hadi berjuang sing lillahi ta'ala aja golek bati wani rugi. Bilih nyawamu dadi totoane kekno wong kowe iki nyawa ya ora gabet. Niki biyen pesene kula tasih kula eling-eling dipikir-pikir. Ora ralek melarat, ora ralek kurang. Cara melarat apa lali gawe. Lamun sira nulungi agamaku, tak tulungi kebutuhan dunya teko akhirat. Janjine Gusti Allah ngoten to, Dulur nggih. Kalau yang suruh kowe yang suruh Allah ngono kae lho. Nah niki makanya para sedulur sedulaya sing temenanan nek ngolah rasa sing tenanan niku cara Jawa ora apa-apa cara Arab sirine ya dilakokne cara Arab nasiru asror rahasiane rahasia dilakokne wong sing iso wusul gune Gusti Allah makanya bahasa Gusti Allah ngerti to wong suluk nggih kelawan Allah Kang Maha Suci kudu rangkulan rino lan wengi
ditirakati diriyadhoi zikir lan suluk jo nganti lali. Iki dawuh Gusti. Moga karo Gusti Allah aja pati-pati petal. Bahasa rangkulan niku awor dadi siji. Engko nek jenengan istiqomah awormu rasamu terus mlaku, mapan sirimu, wusulmu tekan, tapi ya kudu tirakat, sebab ditirakati diriyadhoi. Tirakat niku nggih enten sing tirakat melek, enek sing tirakat ora poso ning luwe, enek sing tirakat poso. Enek sing tirakat sedekah enek. Duh, ana apa sing ate disedekah ning didendok sesuk mboten enten wae. Mula wong niku senenge dhewe-dhewe wae. Senenge dhewe-dhewe nggih, tekane usul nggone Gusti Allah nggih dhewe-dhewe. Makane Gustur niku nate tumbas bakso ditoku kabeh dikekne wong. Lho, wong mikir kan enggak tekan. Tau tuku durian tok 15 juta. Ditoku kabeh bare dikekne wong. Ngono. Niki, makane wong enggak tekan mikir Gustur. Ora tekan. Karena khawarikul adat. Nek cara saiki nek wong khawarikul adat niku bukane kok ngoten niku nyalo wedo. Nggih. Makanya kalau jenengan ya sejono mawon lah. Pokoknya sedengan yang sedang-sedang saja. Jangan aneh-aneh. Gustur niku mboten nate sare. Iki sejarah Gustur. Undang kewaliane Gustur. Makanya jenengan pengen jadi wali-wali ini Gusti Allah. Sementara mandek ning wali-wali daya mboten masalah. Sapa roh taun ngarep munggah ning waline Gusti Allah. Allahumma siji lumano, loro rangkulano, aja pati-pati petal, telu aja rumangsa duwe, papat brajal sing temenanan. Aja ngaku dadi wali, ora enek wali ini ngaku dadi wali. Kuwi wong gendeng kewalian. Apa enek wong pinter ngaku pinter? Nggih, kuwi gendeng keminter. Paham Pak? Biasanya wong iki ngerti meneng. Wong iki paham meneng. Wong iki ngrono rene cerita kuwi wong mulai mendem. Mulai omyang. Paham nggih? Ada. Wong iki paham meneng. Sebab itu pun dadi ilmu. Sakwise ilmu paham. Jadi lek wong mendem ilmu, yo wis ngoceh nang ndi-ndi, mau medhek. Nek paham ilmu meneng. Iki kula terangne. Dadah meneng. Diarani goblok enggak masalah. Diarani wong kentir enggak masalah, sing penting ora kentir, sing penting ora goblok. Nah, niki lah. Tapi nek wong iki ngoceh tekan ndi-ndi, niku wong mulai mendem. Mulai kumat. Ketokne goblok. Mudah nggih. Ketok nek go goblok. Roh Gusti Allah niku meneng. Wong iki roh Gusti Allah diceritakne sing krungu ya mendem, Pak. Awakmu dicap dadi wong go goblok. Lah lek menerangne piye roh Gusti Allah? Wong Allah iki wahdahu la sari. Dalah. Gusti Allah iki siji, gak ana sing madani. Gusti Allah iki apa Allah kuwi lafat niku huruf senes niku Gusti Allah niku kan kenane kinaya apa gak kenek dikoyok-koyokne apa apa niku Gusti Allah. Makane wong iki sik goleki Gusti Allah akeh sing ngumet sebab lek goleki digrayang anggite jenggelek anggite kaya niku sing salah, niku sing salah. Gusti Allah niku iso nguripne kula panjenengan sedaya tanpa enek sing ngewangi sapa sapa. Jumeneng ki ambak wujud idam bakok mukhalafatul khawadisi kiamu binafsi wahdaniyah niki kodim dhisik Pak. Gusti Allah ki ana anane ora kaya barang sing ana. Gusti Allah ki wujud wujud artine ana ning ora kaya barang sing ana. Gusti Allah niku idam dhisik dhewe ora enek sing dhisiki.
Mboten enten sing bisiki Gusti Allah. Makane kathah wong dolek salat grambyang krana mbayange goleki Gusti Allah. Moso lali ayate. Ning Quran wa ma salaita id salaita lakinallaha salat wa ma romaita id romaita lakinallaha roma. Cara jawane wa ma salaita lan ora bisa nglakoni salat sapa sira. Id salaita tekolane salat sapa sira lakinallaha tetapine Allah iku salat kang salat sapa Gusti. Tegese sing nyolatne kula njenengan sedaya kuwi Gusti. Aja mbok penemu la wis dadi Gusti Allah kok dadak salat berarti ngaku Gusti. Iki gagal paham ta? Gagal paham. Lah kok dadi Gusti Allah dadak salat iki gagal paham. Gusti Allah kok elek, Gusti Allah ora pangop, Gusti Allah kok melarat ora masuk loh. Paham ya? Jadi aku tu diteliti. Pokoknya meneng. Makanya lek wong paham ilmu meneng. Ngaten lho. Jadi sak jerone jasad kula jenengan iki enek kolbun sing jenenge ati. Sak jerone ati iku ana rufun sing jenenge ruh. Sak jerone roh niku enek sirun sing jenenge rahasia. Sak jerone sirun niku enek ngilmun. Sak jenenge ngilmu, sak jenenge ngilmu kuwi enek paham. Nek wis paham ilmu berarti paham. Nek paham mendel. Makane wong makrifatullah karo Gusti Allah niku mendel. Mendel di hormati kono ya ora kono pun krana asik amor Gusti. Lah niki. Asik amor Gusti Allah. Makane bahasane wong Jawa sepi ning rame. Kula jenengan iki sepi ning rame, meneng ning rame jerone mlaku gune Gusti Allah. Bahasane Mbah Gus Dur zikir lan suluk jo nganti lali. Lah wong suluk niku wong piye? Wong ngambah dalane Gusti Allah. Niki arti suluk. Teko bahasa Arab salakah. Ngambah dalane Gusti Allah ki sing piye? Kelingono lamun siro wiritan la ilaha illallah siro kudu kelingan singunekne la ilaha illallah iku mung Gusti. Paham ya? Niki suluk. Suluk. Makanya nek torekoh disuluk niko petang puluh dino suluk dipotong mori petang puluh dino aslinya kengkeng ngoten niku. Jadi niki suluk. Makanya mungkin bobot. Lah kadang wong zikir tapi lali yo e. Kan lucu. Wong zikir tapi lali. Mula enten dawuh teng rika wong zikir niku dibagi papat. Zikire jisim, zikire roh, zikire jasad, zikire ati, zikire rasa. Zikire jisim, zikire jasad, apa roh, zikire ati, zikire rasa. Jisim, roh, ati, rasa. Niki zikire jisim, gini ki la la illallah astagfirullah. Niku zikire jisim. Jisim niki awak muni kenek didelok wong. Dibiji wong yo apik. Wah, wong kae lho ning medhit ket isak balik subuh. Oh, usuk tenan. Raruh ning kono turu karo mliwet yo raruh to. Sebab didelok metu koma. Masjid niki ibadahe jisim. Terus zikire roh, ora nek sing roh Pak ngono. Zikire ati ya ora kenek didelok wong. Zikire jisim, zikire ati, zikire roh. Sing nomor 3 roh. Sing nomor 4 zikire rasa, ora kenek didelok ya ora muni piye-piye. Nggih, niki ta duplek-duplek nih. Nah, contoh kaya jenengan roh geniki panas. Niku sing iso ngrasakne panas mata, napa cangkem, napa irung, napa rasa. Muni badan. Badan wong kepanasan ya muni wong kepanasan ae. Tapi panas niku mboten muni. Makane kaitan kalih sak jerone ilmu enek paham. Makane wong niku nek ilmune kathah sakwise ngriku terus paham meneng.
meneng nek paham niku meneng Pak, akeh-akeh paham meneng. Mbok jenengan lho, apa menek wong critane Mas Suci. Dolane gedung buka. Wonge lho cek mleburene taun 2010. Ora yo kaji karo wong sing 2000-an karo 85. Nggih mboten. Sing wong teko kene 85 yo gur meneng karo mesa-mesa. Wetau plus wong mau. Mesthi ngoten dek. Karena paham babat kawite mesuji. Paham? Paham babat kawite mesuji. Makanya wong niku nek paham niku mender, kata-katanya mender. Jadi orang rung paham, biasa jenenge wong rung paham. Sekelingan wong bar mendem niku nggih, mesti ngoceh ra genah-genah. Ngombe dhisik ngoceh bareng. Ada, ora masalah ngono lho. Praya wong ngaji iki kadang ya mendemi kok wong ngaji. Wong kula niku mendem biyen zaman ngaji kaya taun 95 kula niku mendem ngoten niku. Teng mriku enten bukane kaya man ngarofan nafsahu faqad ngarofa robbahu. Teng kaya ulumuddin buka jus pinten niku. Sapa wong roh awake roh Gusti Allah. Niku lek dipangan mentah salah. Ya berawang ngakak itu berarti Gusti Allah koyok ini lagi. Lho ini yang salah dikoyok-koyoknya itu lho. Karena Allah itu wahdahu lasari Allah itu Gusti Allah iku wahdahu kang siji lasari karano kang madani sopo ikulahu kedui Allah. Gusti Allah renek sing madani. Lah kok bu koyok-koyok nih. Bahasa koyok ini lah madani lah. Lah ini dosa ini gede. Laisa kamisli syai'un wawas sami ulbasir. Gak enak sing madani Gusti Allah. Suci ning perkara kang dumadi Gusti Allah zat kang midanget ana ngunek-nguneke ati. Dadi ati sing kemeruwek niku Gusti Allah krungu. Makane jenengan nek pengen ngrungokne atine bojomu tak dudui tak warai mune mlebu ning ati siji. Engko yo krungu atine wong kuwi piye, pikirane wong kuwi piye, jenengan mengke saged ngertos. Bisa dijuluk wong sakti, wong hebat, rusak jurune winarah. Ada. Karena hati ini tuh gur siji, wong urip iki gur siji lho, Pak. Kayak lampu sak meter ngatae niku setrum siji kok desel. Makanya balik ning setrum siji niku wau, jenenge tauhid. Nggih. Jenenge tauhid. Cara wong Jawa ngomong tauhid ra iso manunggal. Mula enek muni manunggaling kawula Gusti. Manunggale kawula karo Gusti Allah. Kuwi padha karo wayang nyawiji karo dalang. Wayang kuwi kok adoh karo dalang, ya ora obah, ya ora muni, ya ora ketok sakti. Delok lho, wayang sakono mbane sing dilakoni dalang sedanten napa mboten. Sing pinggir adoh kono dedolanan sing delok. Makane aja sok ngomong kula niki adoh kalih Gusti Allah. Salah. Kula jenengan iki kok adoh karo Gusti Allah, ora bakal iso ngrokok, ora bakal iso teko kene, ora bakal iso ngomong, ora bakal iso unak-unuk. Dawe Allah, wallahu ma'akum aynama kuntum. Cara Jawane wallahu ta'ala Gusti Allah iku mahakum sartani nyartani siro kabeh aynamakum tum ing dalem dinggon ono siro kabeh. Jadi kula jenengan kuwi nendi dibarengi Gusti Allah. Ngono lho. Makane para sedherek ingkang minulya liwat niki tasyakuran ulang tahun monggo padha sing dijogo rasa rumangsane aja sok ngelek-ngelek liyane. Niki aja sok ngelek-ngelek liyane. Niki larangan keras saking Kanjeng Nabi. Zaman niku sahabat ngelokne wong kafir. Makane karo Kanjeng Nabi dicegat langsung, "Heh, aja pisan-pisan ngelokne kancamu kafir, aja-aja sing kafir sing ngomong naudzubillah min." Makanya rasa rumangsa niku nek dijogo insyaallah selamat dunia, selamat akhirat. Allahumma
Ramadan niku kedadeyane kula panjenengan sedoyo. Makane kula mongne nek roh asal usule insyaallah rukun sepadane menungso. Kula ora kemelet, kula mantep teng suci dari 2001. Pulang dari pesantren dididik yang terakhir oleh Mbah Yai Samsul Hadi. Kula dereng nate yang ngelokne wong kafir, ngelokne wong gak sholat, wong gak mendem mawon lho pengen belajar kula warai. Wong mendem niku. Urung tahu kula niku. Neraka-nerakane wong gak sholat, urung tahu gak wani. Kaya neraka wis mbok kapring ae, swarga wis mbok ketak dhewe. Masalahe kosok sakbarine wong urip niku wola-waline tangan, Pak. Sing biyen sregep sholat nyelotuwek, yuenek sing loko, enten badan? Enten, duenten, tetep enten. Sing biyen tukang dem-deman, jadi Pak Lurah mau limo, gue mau nyelotuwek, nyelot mari, enten badan? Masalahnya dunia ini mukolat. Mukolat ini artinya bulat balik. Isi suwian tempe, jadi dadi tempe. Makanya kula jenengan do duwe kolbun. Kolbun ini artinya molak malik. Aku ini bar ngaji ya iso toto. Amur wong tukang rasan-rasan ngiri ya kumat meneh. Makanya war-waran karo wong kula alim ini iso untuk ditutup. Ngono lho Pak. Makanya ini dawe Kanjeng Nabi wong ini kok petang puluh dino luput teko pitutur aduh karo wong alim imane nyelot surut nyelot surut wis areka. Tapi nggih tenangan kok tenan. Tenangan kok niku, tenangan. Wong kula niku ora iso adoh-adoh karo wong alim, mboten saged jujur mawon. Mbuh diakoni mbuh ora sing penting gempel. Sisi kan waleh kok dikeplak. Dikeplak wong alim kuwi dadi rahmat kok. Dadi rahmat. Dire Mbah Yai yen ngono kuwi. Kok dikeplak wong alim kuwi yo ngeplak ngilangi goblokmu, ngoten niku. Makane para sederek sedaya ingkang minulya, ayo sing semangat. Kula jenengan niku ora enek bidone asline. Bakale mung siji. Teko Gusti Allah. Teko Mbah Adam alaihi salam. Sing bedakne keimanan, ketakwaan, kalih ilmune. Makane Kanjeng Nabi dawuh, "An-nas kulluhum min Adam wa Adamu min turab." Lafadlah li arabi wala li ajami ila bitaqwa Allah. Cara Jawa ini anas utawi menungso kuluhum ya iku tais kabiane menungso iku min adam min turab saking lebu. Wa adam entahim nabi adam iku min turab didadek esongko lebu. Lafadlah li arabi wala li ajami. Tidak ada kemuliaan dan kehebatan entah itu orang Arab ataupun itu bukan orang Arab. Hanya satu yang membedakan ketakwaannya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mbuh turunan Arab, mbuh turunan Jawa, mbuh turunan Londo, mbuh turunan Lampung kula jenengan sedaya. Lek pancen takwamu tenanan dening Gusti Allah, yaiku sing dadi bedane menungso. Kederajatan mbotene namung takwa ning gone Gusti Allah. Bapak Ibu ingkang minulya, makanya ini digundeli sing rusak. Jadi kula jenengan itu oleh kula ngarani ini cara kula lho, uangnya gak kodoh Pak. Gak ada bedanya. Sing bedanya itu siji dalam belajar nopo mboten. Belajar, jangan pernah berhenti belajar. Belajar dan belajar dan belajar sampai kita pulang di hadapan Allah bisa kembali lagi kaya Mbah Fekih urip meneh Allahumma. Kuwi jenenge wong sukses. Lek kula ngarani niku wong sukses. Nek sukses dunyo dari ngenten apa-apane. Yang saya katakan orang sukses ibarat kelapa ditanam tumbuh bisa ditanam lagi. Itu orang-orang sukses. Dan itulah sing kula padosi cita-cita kula ngoten niku. Makane sedulur-sedulur kiai-kiai anger nama yo iku lho ora sah keduren dayuane. Ya, sapa lho Pak Rasih? Nggih, bahasane ya Mbah Fekih ngoten niku lho, Mbah Fekih biyen nggih.
nyisaroi ngoten kok kula sowan niku. Disaroi ngoten niku ae. Dadi sepriki nggih tetep berjuang golek ilmu luru kaweruh dempel karo wong alim supaya entuk ilmune Allahumma amin. Tetep men ora kepaten obor. Cara digagas akal wong ya ora temu, Pak, digagas akal ora temu. Apa ya iso wong ora di turunan kiai ya. Tapi kan duwe turunan nabi, nggih. Aja cilik ati kula jenengan ora duwe turunan kiai, tapi duwe turunan nabi. Ae dhewe iki duwe turunan nabi, kok Nabi Adam alaihi salam. Lho ngono lho. Ora sak cilik ati, oh duduk turunane Kanjeng Nabi awake dhewe. Tetep turunane Nabi Adam, yo enek nure Muhammad. Ya besok muka-muka diaku matikan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Merasa gini hati. Makanya kula niku pernah matur ulama niku derajate luhur. Sebab Kanjeng Nabi dawuh al-ulama warasatul anbiya. Ulama itu pewarisnya para nabi. Ulama. Makanya dulur-dulur sing kukuh, sing kekeh dadi ulama mbuh titik mbuh akeh kula njenengan diarani ulama wong sing kagungan ilmu. Ulama pun pira-pira wong kang duweni ilmu kan ngono lho cara Arabe. Lah digawa sing tenanan kanggo nuduhne wong sing kurung weruh, kanggo ngayomi wong sing ngrasakne kegersangan, kanggo ngomong tiyang sing butuh dimomong. Jadi ulama. Jadi ulama niku nek kula ngarani ora pilih kasih ulama. Makane dadi ulama sing pewarise Kanjeng Rasul temenanan. Warasatul anbiya, idil anbiya la yurasu dinaron wala dirhaman. Karena nabi niku mboten marisne dinar, ya ora marisne dirham. Sing diwarisne ngilmu kanggo ngayomi umat. Jadi iso ngomong cara bahasane wong Jawa memayuh ayuning bawana ambresta dur angkara niku wong Jawa. Jadi iso ngomong wong sak jagat nek kula jenengan kabotan sak ora-orane napa sing dikitikane Pak Lurah Gedung Boga manfaat khususe Kabupaten Mesuji khususe desa Gedung Boga niki Gus Salim manfaat ngomong umat Gusto, aja sampai kula jenengan sedaya ninggal nih kabudayan Wali Songo. Wali Songo niku bijaksana nih. Kulo mawon kulo gawe nih kulo mancep teng pesantren, balik teng pesantren 2001 kundang marga jadi Ngalengka Durjo. Jadi sesepuh Mbah Nopo enten saking pahami. Kulo beriku gih kulo rangkul sedaya. Zaman babat kulo niku 2001 di Paidowo. Jadi wong arek ketene pesantren nek mormorane dah dendeman. Sing mendem kula wori. Mboten enten sing kula gething. Tapi jak gerakan malah semangat. Sing sregep salat iki jak gerakan wangel campur rewel. Niki lho, Pak. Lho niku kasunyatan kula alami 2001. Sing gaene musala kula sing kula bongkar pertama niku kali ngombe pigur. Rencang kula keng ping 1000. Saking dia ini ku pengen gawe gawe ini ku musola sing kula buntar 4 meter persegi 6 meter persegi ini ku kali ngebe figur kula kena kok ini beka dan rokok tak tukok ini aku tuku dewe kek yes tuku wong jadi bang tak pengen dia itu terus rada di musola ku bayar kutang zaman semuanya ya raga berduwe tak ya nah ini ku zaman semuanya ini makanya para sederek sedaya nikulah sing kula gawe prinsipe Wali Songo. Sebab riyen sing ngendikani kula ngoten Mbah Yai Samsul Hadi, gawenen siasate Sunan Kalijogo. Niku Mbah Yai Samsul ngoten niku ngendika kali kula jaman perjuangan. Ben disumbari wong nek dadi tak jentit yo ben sing sabar tinarima. Ilingo sapa ae dulurku kabeh sak Mesuji. Kok sira duwe cita-cita ngedepne pesantren? Ojo mbok arep-arep ngadep pesantrenmu. Sebab pesantren niku kecetak sekolah fil mahfud kinodrat dening Gusti Allah. Paham ya?
Niki sing ngendikani kula Mbah Yai Sodik. Kula sowan mriko pribadi ngadep Mbah Yai Sodik, ger ora enek wong iso kuat ngadepne pesantren. Kok wong kuwi ambisi ngadepne pesantren ora bakalan dadi. Mlaku ekonomimu ditata, nandur sayuran. Lah kula ngamali nandur sayuran iki ijazahke Mbah Yai Sodik. Zaman kula sowan mriko, dugi sepriki nandur sayuran. Enek bucah yo diuruki, ora enek bucah ilmu kira dosa. Aja mbok awak-awakne kowe ketok lek kiai goblok. Nek kacang ditawakne luwes, tapi nek ilmu ditawakne mboten pantes. Niki Mbah Samsul sing ngendikani kula. Makane lek enek wong ngaji diuruki sing tenanan, sing ikhlas, nek mbok tawakne kaya awakmu iso minterne wong. Padahal awakmu dhewe ra iso apa-apa, iso ngerti ya dingertekne Gusti Allah. Boros dere ingkang mulya sing iso memayuh ayuning bawana niku Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kacetha ana Al-Qur'an, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kak sungkutus sira Muhammad kejaba welas asih wong sak jagat kabeh. Niki lho Gus Ali monggo ditutupi welas asih karo